kalimat sofia jemain nama batu ingkang kawula hormati sesepuh bini sepuh wonten ing tlatah Lawak Prambon Nganjuk. Ugi ingkang kawula hormati ingkang gameku gati dalu menika panjenenganipun Bapak Syayuming dan Ibu Puji Lestari. Ugi ingkang kawula hormati pinanganten sarimbit inggih menika Mbak Tiffany Linda Evangelista SM kalian Mas Rinaldo Antonio Syaputra SM. Ugi ingkang kawula hormati tamu undangan keluarga agung ugi warga masyarakat ingkang dalu menika sami rawuh wonten ing dalemipun Bapak Syayuming dalah Ibu Puji Lestari. Mugi-mugi sedaya tansah pinaringan bagas kesarasan Allahumma amin. Sholawat salam boten kata lumpen katur kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula kalih panjenengan sami tansah pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul akhir Allahumma amin. Ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Syayuming dalah Ibu Puji Lestari anggenipun dalu menika ngawontenaken tasyakuran pernikahan inggih menika Mas Rinaldo Antonio Syaputra sarjana manajemen kalian Mbak Tiffany Linda Evangelista sarjana manajemen. Mugi-mugi sabibaripun pahargyan dalu menika panjenenganipun Bapak Syayuming kalian Ibu Puji Lestari tansah pinaringan rejeki ingkang kathah barokah, pinaringan kesehatan, tinebena saking sengkala rubeda pinayungan rahayu wilujeng slamet. Kagem pinanganten sarimbit Mas Rinaldo kalian Mbak Tiffany mugi-mugi dados pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal pinaringan putra ugi putri ingkang saleh ugi salehah Allahumma amin. Bapak Ibu, alhamdulillah menika jawaipun sampun terang menika mratandhaken Gusti Allah sampun paring rejeki dumateng keluarga agung ugi panjenengan sedaya ingkang sami rawuh. Boten kata lumpen ingkang mirsani wonten live streaming YouTube. Nyuwun pangapunten menika kula radirandat agak terlambat karena masih di sini keadaannya masih hujan. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Bapak Ibu dipun pirsani sesarengan menika pasugatan campur sari Mayangkara nikah Salindri.
bar kudanan kembloh kita ngomong. Masa keplos suaranya ora kok prok malah prek nyak. Tepuk tangannya mana sekali lagi? Nah ngoten lho Bapak Ibu matur nembah nuwun panjenengan sampun support Mayangkara Niken Salindri mboten kata lumpen ugi matur nembah nuwun kagem Bapak Kyai Yuming dalah Ibu Puji Lestari anggenipun dalu menika tasakuran pernikahan ingkang putra Mas Rinaldo Antonio Syaputra Sarjana Manajemen kalian Mbak Tiffany Linda Evangelista SN matur nembah nuwun nggih. Pak Bu tasih semangat harus semangat nggih meskipun hujan malam hari ini adalah pertanda rezeki tuan rumah. Semoga rezeki tuan rumah dan juga mempelai berdua seperti turunnya air hujan gembruwojok Allahumma amin. Dan juga panjenengan yang hadir saya doakan rezekinya juga sama seperti hujan gembruwojok Allahumma amin. Matur nembah nuwun. Baik kita tampilkan langsung ini Mayangkara Niken Salindri malam hari ini disengkuyung kalian Jordan Audio matur nembah nuwun dan juga malam hari ini live streaming melalui channel YouTube-nya Niken Salindri Family dan juga live TikTok Bapak Muhammad Soleh Sodikin matur nembah nuwun buat Bapak Soleh kingko HP ini nanti silakan ya HP ini diambil boleh kok ya punyanya Mbah Soleh ditinggal. Baik akan saya tampilkan pesinden dari Mayangkara suaranya kayak waduh nih ya Jordan nggih kalih mlaku nggih Mas Jordan nggih. Oke baik akan saya tampilkan artis dari Mayangkara ada Abi Mayangkara Niken Salindri Jordan Audio lah sumangga. Selamat malam Afi. Selamat malam Mas Bambang. Sehat ya no? Alhamdulillah sehat. Sampean? Alhamdulillah sehat. Paras. Ada Afi Mayangkara.
Luar biasa loh Mas. Kendangnya ditekani ada toko Banyuwangi asli. Asli Banyuwangi. Spesial buat berdua dan juga tuan rumah. Oh iya. Ibu Lestari juga Bapak. Dasarnya sing ngendang ya Jek Nom Mas. Jek Nom lho, Mayangkara iki kabeh nom-nom sawangan. Kok enek sing tuwek dibacok ndase. MC-ne sing tuwek. Tuwek sing ngebas. Oh, tuwekan sing ngebas. Iya. Absen dhisik kak iki. Absen. Ya, bengi iki matur nuwun sowan ana tlatah nglawak. Anjir Mas Bambang. Prambon Nganjuk. Alhamdulillah. Dalemipun Bapak Hyayuming. Hyayuming. Orang China. Orang China. Beserta Ibu Lestari. Lestari. Oke. Sik Bapak, sik. Xie. Ni hao mas, sik. Ya, Mas Xie. Oke. Makasih ya Mas Sama-sama Bambang. Mbak Monggo, Api. Mas Bambang. Matur nembah nuwun kagem Mbak Api sampun ngaturaken lila katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh dalu menika. Alhamdulillah saya dalu, saya regeng, saya rame. Sumangga Bapak Ibu ingkang tasih wonten katebian kula aturi nyaket menika alhamdulillah jawahipun sampun terang saged nyaket wonten ing celakipun panggung. Kagem tamu undangan ugi keluarga besar sumangga sinambi yang rabi dedareng kang sampun sumadyo sinambi mirsani Mayangkara Niken Salintri. Yuk nanjake waranggone ingkang angka kalih yang luar biasa sekali ya. Pokoknya sinden Mayangkara itu cantik-cantik kayaknya. Cantik-cantik nggih Pak Bu nggih? Lho, yogane nggih ganteng-ganteng nggih. Apa maneh MC-ne nggih ya? Mboten. Sapa muni ora mau? Mboten. Sapa muni ora? Mboten. Ora ya wis. Yuk, kita panggilkan artis dari Campur Sari Mayangkara selanjutnya ada. Artis lah duduk ya. Bukan artis. Yuk, ada Putri Lope Mayangkara Niken Salintri. Lah, sumangga. Halo Mas Bambang. Halo Mbak Titi. Terima kasih banyak. Sama-sama. Ngomong biasa wae. Oke. Ada Putri Lope. Ada Mas Bambang Bau. Lomo. Balowo. Mas aku namikmu Mas. Enak mana? Enak iki. Kesemen ning ati
Uripmu lah. Ora penak, Mas. Lho. Apa mergo ora kondo-kondo? Ora cacahe ya ngono kuwi no. Saking suwine ora ketemu mandeng semaset kondo-kondo. Ora Mas, sajake kok kaya rada piye ngono karo aku. Ora ngono. Maksudnya Dik kadung joget ngepasne irama. Aku ngene lho Mas iki. Ya aku kadung ngene, Mang sampe wong uhunan. Ora iso balik iki piye Mas? Gak iso balekno. Balikno to Mas. Sing ndi? Ngene lho aku. Pas ngene. Heeh, sampean ke piye Mas Masan? Ya aku pas ngene, pas ngene. Ya lagune Kusumaning Ati. Kusumaning Ati. Kembange Ati. Semoga mempelai berdua Mas Rinaldo Antonio Syah Putra Sarjana Manajemen. Tiket, Mas, ya? Tiket pesawat boarding kalian Mbak Tiffany Linda Evangelista Sarjana Manajemen. Mudah-mudahan mendapatkan bunga kebahagiaan. Amin. Gitu, mengarungi bahtera rumah tangga diberikan lancar. Lancar rezekinya. Bisa melewati semua badai dan ombak liku-liku kehidupan. Amin Mas ya, alhamdulillah. Ini jane gendeng. Amin, Biasa ya. rasa. Doa itu harus diamini. Iya nih rasa. Ngono kuwi ora usah kok. Dong aku mandi loh Mas. Amin kuwi. Nyapa ta Mas? Dolan ya? Jordan, my mic and the modar. Miknya Tambahin satu modar. lagi nggih Jordan nggih jagani. Oke. Rasa nesu. Ora usah nesu Mas. Mau njaluk mik kok mbok sutelne kembang api. Sabar Mas Bambang ya. Oke. Kayaknya gila Mas mikir ramen Mas. Ya iki mau kan mergo anu to. Bar dicekel Afi tadi. Oke. Terima kasih karo mlaku ya nek mergo cuacane ya mau udan, kanca-kanca son biasa lagi toto. Iya Mas, aku kayak mau meh kepleset to Mas. Tiba enggak? Enggak sampai. Tiba no sing apik tiba. Lunyu Mas dalane Yo lunyu. kudune ya tiba, kudu sampe bubras ngono kae no kudune. Aja to Mas kok sia-sia men sampean karo aku. Ya ampun Mas. Ora aku waplok kenali kok. Iya. Ora usah nangis tak tembangne tak. Wis tak tembangne kacang. Nggih, matur nembah nuwun kala Mbak Putri Lope-Lope sampun ngaturaken Kusumaning Ati katur kagem pinanganten Sarimbit dan juga Bapak Kyayuming kalian Ibu Puji Lestari. Nggih, alhamdulillah Bapak Ibu remen nggih dalu menika nggih. Ditanggapne kalian Bapak Kyayuming remen nggih. Alhamdulillah didongakne mugi panjang umure nggih Pak Bu nggih. Rezekine nggih kathah amin. Ya, nanjake waranggana salajengipun. Ya. Dan juga live dari TikToknya Bopo Soleh. Matur nembah nuwun tolong gift-nya buat Bopo Soleh buat beli HP baru katanya nggih. Kasihan buat beli HP baru Bopo Soleh. Yuk, dan saya ucapkan selamat malam Bapak dari kepolisian, dari Polsek, dari Polres, dari Koramil, dari TNI, matur nembah nuwun rawuhipun semuanya aman. Yuk, kita tampilkan ada Ridwi Mayangkaraniken Salidri lah sumangga.
aku Mas rempah aku. Piye Mas? Wah, Mas nyuwun sewu. Jenengan Aku- asli Banyuwangi nggih. Kalem wae. Wah, aku demen sing banter ngene kok Mas. Heeh. Penak ta lek banter. Menak aku joget mak jedul. Dewa Tresna. Dewa Tresna. Muga-muga nggih. pinanganten Sarimbit Pras Rinaldo kalian Mbak Tiffany pikantuk anugerah cinta dari Dewa Betul, Tresna. nggih. Iki lagu iki mengibaratkan Mas apa Mang jenenge? Ronaldo. Sik Mas, kok Ronaldo? Oh, Rinaldo. Ngawur Ronaldo Wati yo. Rinaldo. Heeh. Bapak Ibu monggo panitia menyediakan teh jahe. Iki teh sama karo bakul. Wah, ya tak kira lek gratis omae ngono meneng ae kok. Nggih, pokoknya semoga berbahagia selalu Ya, nggih. buat Mas Rinaldo dan juga Mbak Tiffany. Heeh, dongane sakinah mawaddah warahmah ya Mas. Ndang gek duwe momongan. Putra. Lah iya to. Aja momongan kok nek tanggane dimongne Mas Rinaldo. Oh, lha sampean kok dimong Mas. Ya gelem aku. Mas sing ora gelem. Lah ya, Pak. Terima kasih ya Mas Bambang. Oke, sama-sama. Nggih, Bambang. Oh. Lah rumah sama aku teletabis. Matur nembah nuwun kalau wau